Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Salam. Jadi hari ini kita bertiga nunggu jagung, bos. Soalnya banyak kewan kayak celeng, betet, barang iki akeh. Mulane iki aku karo cah telu ki lembur nunggu jagung, bos. Soalnya jagung lagi umur berapa iki? Umur 50 tahun. Lagi umur 50 tahun. Kok 50 tahun? 50 hari maksudnya. 50 tahun ya? Hmm, Kayak nah. banyoni, Blok. Nah, iki karo ngresik iki dadi nunggune. Iwang terdat ngene iwang ana. Kok iso gatal iki piye? Entar jagonge yo gatal. Iki kene tugase nunggu tok lah. Nugase nunggu tok. Nah, iki ya sepile. Heeh. Ora batek iki maksudnya ndelok iki banyune iki sing wayahe banyu gak ngono lho. Lha iki wis Lha iki wis garing ngono kok. Urung di to garing kok endi to iki? Lha iki mak garing ki apa to, Ci? Ya ora to iki ngisore, Blok. Iki paling ngene iki ya dibatek kok. Nah iki ngisore iki, nah iki enek telese. Ora enek segala. Lha pi reneng ngono lho. Opo to, Blok? Nah iki lho sik teles ngene iki. Oh, telas ngono kuwi. Maksudnya iki nah kita teles, Blok. Oh, ngono kuwi ya. Oh, iki cek terus iki. Cek nek banyune. Ndang berangkat rono, mlebu rono. Berangkat dah bocah. Berangkat rono. Iki gak berangkat iki mlebune ngene carane ngene. Kok kira-kira nek celeng lewat mbok apa? Ya engko ya awake dhewe sing gelepet ki montore bos ki tebu ya bos ki ning kene bos iki lho bos. Bismillahirrahmanirrahim. Super iki jagungmu. Ki apik lho Ci, jagungmu Ci. Apik, Tapi ya Maya ya, Blok. lumayan apik. Iki keri apa piye sing iki? Kurang rabuk ya? Anu iki apa ya? Kan tak banyuni neh. Tiba ini kena banyu. Akhirnya tak iseni 2 minggu. Jadi sing liyane wi wis kadek 2 minggu iki lagi tak tukul. Apik iki. Kuwi watese ndi Ci? Gedang lho. Dang sing ngulon iki, ngulon ngalor iki lho. Ngalor ki yo Ki. kepo jangke. Oh kono kae. Oke, terus kono gedang kayak gedang ki lho. Gedang ora ketok to. Gedang gak ketok kita lah yo lampumu sing gak bener. Lah ya ora ketok kok. Terus karo gedang kono. Oh, berarti ombo pira iki? Eneng sigar sebau? Yo tahu. Sebau ya. Ki makane aku belajar ini ki aku gung tahu sak umur-umurku nandur jagung di lagi iki. Gung tau lagi iki ya? Iki lagi pertama kali iki. Penjelek bathi apa tekor? Jelek bathi apa tekor? Ya mbah berarti mbok tekor penting aku wis Ya, sementing usaha ya. usaha. Tak dungane muga-muga berhasil ya. Cek teles kabeh to ki banyu. Oh iya. Cek nek banyune dadi niki ku nek ngelep sesuk ki gak sah parek-parek ngono lho. Ngono masuk kuwi ngono, Blok. Ngono lho, Tet. Iki belajar nandur apa rawe ngono apa ngono lho. Yo. Iki lho bos ya. Nah, iki lho. Yo apik Ci. Ngomong-ngomong Ci. Nek carane mlebu pengen mlebu kene. Iya ngerti aku lak carane Aja lugu mlaku wae tanganmu. gatel. Entar jenenge wong nunggu ki yo ngene iki survei delok lokasine. Bapakku mbok ndi ya, Blok? Ya ning kono to paling. Turukan barang lah. Lha kowe rokok ora to? Gowo nek utang gitu. Nek liwitas ngono. Tet glek gaceng mau enak ngono, Tet. Lha mana kono kuwi enek kerdu. Lah kene wis lho nyampet nang gerdu. Maksudnya apa enek nggon mamahan lho. Alah ning kene ae kok. Nah iki rokokan bos ning kene iki, Bos. Oh nyantai to kene. Sesuk jatah kuwi. Sesuk nek wani karo aku kok kene. Sesuk isu aku kok kene. Sore jek kok kene. Bengi antek jam 12 aku kok kene. Lah mek apa? Lep. Lep kok ngengkel ya. Kowe go diesel Yo to sesuk isu Karo- aku kok karo diesel. Heeh. karo mantap. Yo sesuk iki aku kan nggo diesel isu karo Yo. aku kecil. Nah wingi kok isuk sampai sore. Sore ngantek bengi, bengi ngantek isuk ngantek sore neh wis. Lha kowe gawa sego apa ora? Yo nggowo, umpamane gak enek yo kudune gawakne lah pengertian. Lah gawane duit dengkule kuwi piye to? Rumasanmu kuwi. Lah ya sego e Tombone selakangan kemeng apa, Bro? Diolah sapa? selakan kene yo dioleh rawe iki to. Ya ngono lho kok. Iki nunggoni iki lho. Telot bakar no. Dia Gak gak enak ngene to lho. Ngono kan kudune sampinge tanduri telo. Lho nek pengen telo gini kok kono ngene wong. Ora sah. Telo kok. Pageri ning lewatan sing tanduri telo. Kuwi pager ana ditandur ana telo. Iki kok sampean cita-citaku gak telo malahan tak
Lombok karo cil iki. Lombok. Lombok ini yang tengah-tengahnya jagung. Ora, itu nek mateng ya to, jagung kuwi Mas. Kan garing, iki klobote garing kabeh kan. Ya. Itu diilangi. Nah, terus ngisor iki let sakilan. Sing kene ditanduri Lombok. Ya iya tengah-tengah ini ki. Nah, kok dienggo lanjaran maksudnya kok dienggo tali ditaleni ning kono wete Lombok. Iya ya wis paham maksudnya Ya ora to paham. blok kowe blok. Dong. Dong to. Dong. Nah, tapi modal gung enek. Ya mulane Iki makane aku sabar kek yang pre. Untuk modal kok jagung iki muga untuk ngerti lah. pokoknya tolong sasi panen sih. Eh? Tolong sasi. Iki telung sasi kan lho. Ya ora to blok karek sasi kan soalnya. Sasi rong sasi lah. Ndak ya. Iki lho gumetu ndoke gumetu apa? Iki denkas metu to, Ci. Gumetu apa nih blok? Denkas maksudnya metu. Gumetu apa nih jenenge? Gumetu ukuran ini blok kan biasanya kan ini iki. Jantan. Jantane gumetu. Ya wis denkas to jantan itu tukul. Ngono lho. Iki lho Iki arep golek apa to jane? kandhane teles ora kok jero niki lho. Kalau piye lho. Lho bos tandurane danang kelinci. Jan oi jujuk apik lho. Ya bismillahirrahmanirrahim muga-muga menghasilkan lho blok. Ya amin ngono lho. Iki blok ketok tengah ini blok. Iki blok sing wonengen awan. Seneng nih. Ya ya. Wes mau mulai lho ini awan. Iki ngulon ono wis to mau mulai. Ya bos. Yo. Hah? Iki pengen mlebu, ndelok mlebu. Mau gatel. Angger tanganmu mbok nggane ya ora to lak gatel. Mau. Iki lho, Mau mau. lumuk piye? Ya Allah ijo nih lho. Mulane hati-hati, bet lek nemu. Insyaallah tak gawe anti le. Ya pengerti jenenge ulon lusur kok ya. Iki tak ngene macan arepan. Lho, Wes. Ngingu kok ngingu ulon. ngingu macan dikrangken kelor ngono lho. Ya. Ngono lho. Nek ceritane somben pamane terakhir berhasil lho karepku kok. Kan Lombok tuh San. Dan Lombok iki arep tak tutup kabeh. Gitu toh. Heeh. Culi titik apa culi wedhus. Tak culi los. Asuhan. Asul kan. Ini wasu ning kene. Cepet. Ya payune ya payu to. Cepet payu ngene. Cepet mana? Cepet mana? Oh, mbuh nek ngono kuwi gung tau nek kuwi. Tenan asu itu cepet. Iki ana manuk lho, sakurungan manuk cit ngono lho dikek centelne ngono tok lho. Ngurungon-rungon lak wilep. Lombok. Iki kok sampeyan iki tak pager blok. Muter nek aku wis dipilah. Diputar ya to. Nek kuwi kok jerone tengah ini kok dikeki. Wedhus, apa ngono terus Boyo. apa pitik nek menurut kuwi pitik arepan karepku iki. Pitik yo entek, menak yo kuwi lho, kewan kuwi lho. Entek piye to? Mau dipager entek lho. Entek mesti kowe iki. Yo ora wong adoh nyapa. Nah, yo gak mungkin entek nyapa entek. Lah nek ngono lho, mosok kurang buka ya, Blok. Buka ya, Blok. Wis karek banyu sesuk, banyu pindung kas, Blok iki. Pindung kas sampe telung kas. Ping telu iki biasane. Lah ya, Blok. Ganggu wedi ini kita yo bayi, sampeyan bayi tak opo iki. Ya iki pongkote gedhi ngono. Wong kok gede-gede nek nyeneng nih. Gedhi-gedhi. Gedhi-gedhi, Bos. Heeh. Kirana ngalor ki waduk, Bos. Ngono lho, Bos. Yo izin nak nggo didik barang aku. Tak didik buat nandur. Nandur nah. So, Termasuk yo ombol sih ngenomu iki. yo nek diomong embo yo ora wong liyane yo akeh luwih akeh sing ngombo. Lah iya, Nek iki kan jenenge hiburan lho, Blok, nek. Iya. Rai ya dhewe lagi perang. betul. Kingga juga nyangking kopi dantok jaran. Wis tak omongi apa persiapane aku ngantek rokok. Sesuk. Sesuk ngantek iso. Lah ya sesuk ki dadine kingga kan nyurpe banyune kingga to. Tipake kingga ngono ndet. Mulane iki jik-jik pogak, jik teles pogak lemah. nah ngono. Nek lemah jik teles.
gak di banyu sesuk, tapi nek lemahe garing kaya kingker, rada garing ya sesuk. Nah, pas ngono lho iki jadi ceritane iki nunggoni jagung, Bos. Nek ning kewan ben gak rusak, soalnya celenge akeh, dadi mulane iki nunggu. Wes ngono lur, ning tengah alas. Wes ngono lur. Saya akhiri vlog hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.